sampai nyoto perwantyo polo ingkang semakau nesaston maglar ye oi ye oh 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 sampai nyoto perwantyo polo ingkang semangkau tersasar maglar ingkang hanenggo prabdane naga raja inggih naga pao inggih naga yutenang ninggih satreng alon-alon kari kompenawasi kok pelano prijane lan aku cong melu ke padha tinggal dhewe aku ning kene dhewe wedi ayo dendang gunung eneng ngendino tutup mopel prijane kancaku so ana kidung rumaksa ing wengi teko ayo lopet lara tu engone cari tane iki mlarat teko ndi ayo cong iki lali kabeh iki wis guling teko ndi sampe karo patang dununge ana ndi ya cong iya
makasa wengi taga ayu lumutha ing lara lumut beh jem setan datan turun panelohan tanono wane mewah panggawe Allah donane wong lobot geni atmahat terto maling ado tanono ming awak mame kono duduk pan sirna ayo lu gandang gula iku tangise piyong setan purun kala eri sandang
pangan golek dhewe yen turu melowo aku Kiai Lurah Semar Dadika tole gareng anggapan kaya bupati sikilku ngancik mripatmu Waya iso wong teko Ibu Baruk Surya Adi Saputra oke dong alon-alon dul Surya Aji Saputra oke dong Surya Adi Saputra dong Surya Adi Saputra DCL Audio Production Aji Saputra Surya Aji Saputra Ah.
DTL Audio Production. Gerasa. Suryo Aji Saputra. Kerlap kerlip lintang ngono ing awang-awang ingetaken isun rikala ambirika sumilire ono ing wayah wengi nambahi sepine ati hang make dhewean duh nelongso rasane ati pengen ketemu tapi sing bisa kaya dene mungsa ketika ngarepno banyu udan teko setengah mati mung riko hang bisa nambyani sayang riko saiki nong endi wis suwe sun enten-enteni kerlap kerlip lintang ono ing awang-awang ngingetaken isun rikala ambirika sumilire angin ana ing wayah wengi nambahi sepine ati hang make dhewean duh nelongso rasane ati pengen utapi sing bisa kaya dene mungsa ketika ngarepno banyu udan teko kangen iki setengah mati mung riko hang bisa nambyani sayang riko saiki para pamirsa Ewan kene tetarian barengan menika tur tanda tetarian ingkang angka terakhir nggih.
sang bapa ingkang rakita tapa puja wonten ing sasana pagelaran satelenging pagelaran makempalaken para waraga-waraga kang amaring pasutaton wonten ing sasana agung inggih nganduraken para putra-putra raga anandun marang ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mugia anggenipun paring pasutaton wonten sasana agung lan ingkang kagungan dalem inggih kagungan kersa tansah pinanggih rahayu slamet kalih sedherek sambikala. Lan seni tari Kutha Kepang Trangga Surya Aji Saputra ing siang menika ngawontenaken pasutaton wonten sasana agung ingkang dipun pandu kalian profesional sound system BCL Audio. Suarane jos gandos genah sumringah meriah sing penting kabeh padha entuk berkah amin amin ya rabbal alamin. Wonten ing para putra-putra raga ingkang makempal wonten ing sasana pagelaran ugi ingkang kagungan kersa anyakseni anggenipun paring pasutaton wonten ing sasana agung ngunduraken para wadyabala ingkang makempal wonten ing sasana pagelaran mugia para putra-putra raga kang samihan kukara wonten ing sasana pagelaran ugi para warga wonten ing tlatah dusun Brenggala tansah pinanggih rahayu slamet kalih dereng sambikala.